Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Ahmad Ali Putra Ramadan, kelas 8E, nomor absen 03 dari SMP Negeri 4 Yogyakarta. Bondo titipan anak gaduhan, ora koyo padatan. Esuk iku Bu Ida rasane kepengen cepet ninggalake paturon. Jam gandul kang gondal-gandul ing kamar tengah nandhakake wanci jam 5:35 menit. Rasa ati ora kepenak amarga sakwingi deg hawane panas. Sumube Gunung Merapi kang dikabarake arep jeblok nandhakake kahanan ing tlatah Ngayogyakarta tintrim ora jenjem. Bayu, tangile sida budal bareng ibu ora, cah bagus. Bayu karo nyedaki putrane. Dheweke baleni gugah disingkirake kemul kang bubet sikile. Ana apa to, Bu? Bayu wangsulan karo setengah merengut. Lho, jare arep budal sekolah bareng ibu. Piye to, Le? Mula kudu mangkas rada isuk ngono. Ibu Ida sinambi ngenteni putrane tangi, nyaut anduk tumuju kamar mandi. Nalika iku wanci jam 6:53. Ibu Ida jumangkah dumakdan keprungu swara guruk-guruk saka tlatah sisih kidul. Donya dadi oling, omah lan lemah dadi hoyag. Sanalika mlayu meyang kamare nyandak tangane anake. Ing jaba keprungu Pak Prapto saka jaba kang lagi nyirami tanduran. Lindu, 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 lindu. Bu Ida jerantal metu. Jebul ing platara omah wis kebak tangga teparo kang padha ngumpul. Kahanan kang ora dinyana ing tlatah Yogyakarta. Kabeh warga padha bingung karo kahanan kang nembe dialami. Banyu, banyu, banyu munggah, tsunami. Dumakdan saka arah kidul. Wong-wong padha bengok-bengok menawa banyu segera bludak. Layu gorek selamat ngadoh layu ngulor. Tangga teparo mlayu ambyur bareng wong-wong mau. Pak Prapto nyandak pit motor. Tekan cedak JEC, alon-alon minggil leren ngendemake pikir. Krasa ora ana swara putrane, wong sakloron jeringat kaget. Loh, Pak, Bayu ning ndi? Karo kebak rasa khawatir, rumangsa mau isih ngagandeng putrane. Loh, Bu, karo setengah kaget. Ora percaya, Pak Prapto nyedaki bojone kang linglung semaput. Bayu, Bayu, Bunani, mangkono ature Pak Prapto marang tangane kang padha ketemu ing papan iku. Bayu pripun, Pak? Kandhani Bunani tambah bingung. Loh, sing semaput Bu Ida nyeluke Bayu. Bayu ical, Bu. Anu, kula titipe ibune Bayu. Kula tak goleki Bayu. Karo ngadeg banjur jumangkah nyedaki sepedane. Loh, sepedaku? Tambah bingung. Sepeda mau diparkir mau wis digondol maling. Lemes, ora duwe daya, tenger-terenger ing pinggir dalan. Sabar, Pak. Sedaya wau sampun tinitah kudu ikhlas lan lega. Sawetara iku ing prapatan Gedong Kuning ana bocah nangis rajak wedi lan bingung. Ibu, ibu. Bocah mau jebul Bayu. Tingak-tinguk goleki ibune. Ora reti kudu kepiye bocah wau tumuju perkok sacedake. Lumrahe bocah umur 12 tahun sekolah SMP kudu wani tekon utawa golek pitulungan. Pancen bocah gedhe gombong, isi nyusahke wong tuwa. Mas Bayu, mangkono ana bocah cilik wadon ceceluk. Diintan, karo nelapi eluhe isin rasane yen nanti diweruhi bocah wadon cilik iku. Mas Bayu, bareng mulai yuk.
Aku ngerti dalane kok. Iya dik, karo ngadep jejeg. Sanajan alon jangkahe wis ilang rasa kuwatir, malah katon mantep jangkahe. Bayu, Intan, krungu ana swara ngundang jenenge bocah loro mau ambil ing wong tuwane dhewe-dhewe. Gempa sing ora ana sak menit mau wis gawe horeg lan tintrim. Saupama Pak Prapto kudu kelangan putrane, kudu ikhlas, nanging Gusti Allah isih paring pepeling lan welas. Mula isi dipercaya ngomong lan bulawentah putra kinasihe. Nasibe menungso pancen wis ginaris. Mula kudu bisa nampa apa sing wis dadi takdire. Bono amung titipan lan anak gaduhan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.